Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Gendruwo Jati Gowo. Cerita ini dikirimkan Lulut dari Mboti bersama tim Cimat. Cerita iki tak alami rong tahun kepungkur. Waktu iku saben sore aku ya kaya biasane ngusung kayu karo bapak lan kanca-kanca. Tapi sore iku hawane beda. Biasane aku bareng Masman, tapi bengi kuwi aku mung karo bapakku tok soale Masman awake lara. Wis le, kandang budal karo bapak. Aku tak nomah wae, awakku kudu gak penak le. Ya wis, Mas. Aku tak ngomong bapak. Ya le, nang budal lo karo bapakmu. Ora pati suwe, aku lan bapak budal lagi ono tengah dalan. Bapak mandek. Mandek sik le, ki mau kok kaya ono wong liwat. Aku kok gak roto pak. Akhire aku nerusno perjalanan. Urung sampe tekan panggonan aku kroso ono sing ngetut nimburiku. Tapi aku wis biasa dadi yo gak tak pikir. Ora pati suwe, aku wis tekan panggonan. Aku wis mulai mikul kayu sing tak gawa karo bapak. Ora kaya biasane kayu wengi iki, tak pikul kok abote ra karu-karuan. Ora biasane kaya ngene iki tak lakoni aku karo bapakku. Mbuh kepiye? Setengah jam aku banjur leren. Bapakku wis ngajak mlaku meneh. Aku yo manut. Lah lagi pitung jangkah nggonku mlaku, jebul kayu dibanting karo bapak. Aku kaget ra karu-karuan. Gongi ngeti ngguri, jebule ana wong gedhi dhuwur lan brewok ning dhuwur kayu sing tak pikul iki. Aku karo bapak langsung kaget mlayu, tapi awakku tak go mlayu saya abot, kaya-kaya ana sing ganduli. Jebule bapak ganduli aku mergo wong sing mau ngaleh ana ngarepku. Aku karo bapak mung pasrah karo Gusti Allah.
maca surat-surat Al-Qur'an sing tak apali. Ora pati suwe pawongan utawa medhi mau ilang tanpa sebab lan tanpa ana tipete. Aku banjur mulih karo bapakku mampir ning ngone Mbah Sali sesepuh desa. Kowe iki mau metemu kleru le, sing mbok liwati iki mau mai gendruwo jati gowo. Dhek krasa keganggu mulane langsung ngedeni kowe karo bapakmu. Oh, ngono to, Mbah. Iya, Le. Apa meneh ki mau malam Selasa Kliwon? Nah, Selasa Kliwon kuwi gendruwo kuwi biasa ngetokne wujute. Oh, iya wis, Mbah. Kula tak mantuk mawon yen ngaten. Ati-ati ning dalan, sisuk meneh nek api ngusung kayu aja liwat kono. Oh, inggih, Mbah. Matur suwun. Ya kuwi cerita sing tak kirimke karo tim jimat. Cerita rong taun kepungkur. Soko aku Lulut Mboti bersama tim Jimat.